Ya dibawani. Nggih. Dina Minggu Kang ta anti tinamuni. Waduh, aku barang kok disegoki. ayo. Aduh. Oh sing jeneng kewan ki apa jeneng iki instinge kuat. Dadi sing sok kulino mangan daginge dheke ya. Sapa? Ayo kowe mbok menawa Jenengan kuwi. Ya nek kanggone muslim Nggih. daging anjing itu Haram. Nah, tapi tetap kita menghormati untuk yang mengkonsumsi sing duwe kepercayaan kuwi ora haram tetap kudu dihormati. Nyatan ya ana sing bakul. Nah, jadi nek kita itu damai itu indah. Jenengan kersa mboten? Kula ngerti nek haram kok. Kono ramangan daging. Ramangan daging. Ramangan apa? Nyeruputi duduhe nek ngono. Duduhe aku nang anu kan daging. Aku ger nguyup duduhe. Kan daging. sampean ra ngerti tatin. Tatin iki kaya omong-omongan ana nang omah. Lah kok Tuku ndase niku lho. Kan daging udah daging. Iya, tak nggo tambul kok. Wah, wis. Ben puas sisan dalange iki. Mula awake gedabel semono. Kulino mangan ndas ki rek ya. Sapa? Aku. Agene ngaku. Gedabel semono. Oh, sepireng ya wong loro kok le. Wis. Tak ada itu. Kowe iki sudanen awakmu wis ora wangun lho, Din. Lah ngapa? Nganggo saya lemu kuwi carane ngene. Nek misale tengok nang kono kuwi suguhan ki kon nyingkirke kabeh. Kowe wit sore mau aku janturan wis gletas gletus. Sing jeneng ngemil kuwi gampang banget lemune. Mulane sudanen kuwi itu gampang menimbulkan lemak. Lemak siji ora wangun, loro mbeborosi. Kok mbeborosi? Mbeborosi seragam kancane karo tengah meter entuk dadi kebaya kowe 3,5 meter. Ya ora apa-apa, ora ditekokke kowe kok. Atau ora nukokke kok. Kuwi ning yo ngirit ning. Lah apa ngirit? Ya anakmu bakal duwe jaket akeh. Kok jaket? Ngece mesti yo. Kulite iki lho. Wis rasah tuku tadi. Anggere dicopot nggo jaket anak. Pengen jaketku. Gah. Tok saya tak kirimi lho. Sing milih warna apa? Ora tembus e kok. Tatin ini lagi iso mangan ndas kiri sombong. Lah ngapa? Aku lu mangan ndas wong ora sombong kok. Ndas wong. Foto. Ndas wong. Pikirane ndas wong. Aduh, lah iki sing horor kowe iki. Maksudnya wong sing lanyu-lanyu karo aku tetep tak tatai asalkan aku bener ngono lho. Ndas wong. Masak. Ayo magana, ayo. Ndas wong. Ndas. Duwe ndas wis tau dipangan iki urung ndas. Dinamune mangan ndas. Anu apa? Jebul ngayawara. Ngayawara. Nek ora ya nek turu esuk bar nyambut gawe tangi awan sore engko senam kuwi ya iso ngurokke awak. Zumba kae lho. Zumba. Ngono kae gleling kowe. Aku melu senam wong umur 80. Ming hop Ngene. Ha. cepit tahan. Ha. Lah arep turu sok kapan? Tari Zumba ki sing anu kae lho, Mbak. Dipraktekke ya. Sampeyan kok nirokke. Tari Zumba. Ya, Sing merontokkan lemak-lemak. Lemak tak jenuh. Ngene iki lho, terus upama nek musike ngono duk duk duk. Nah, ngono kuwi tari Zumba. Engko rada bokonge rada dingenekke.
Nah, ngono kuwi kuwi kemringet Zumba. pinggange iso ramping. Anu aku lenganmu wis kaya pupuku lho. Kalorine terbakar. Ya, Bro. Kok nek Ayo ngau plek-plek kendang piye? sithik, ngau kendang sithik ra apa-apa ya ora coba sik, Aku coba sik. nek muni lho. Ora dipraktekke kan ketutup suara kendang sithik-sithik, monggo Mas Jare mau muni Antri. kok ngono. Ora nek iki kan olahraga. Wong ngritik wong olahragae kleru Wis gedhe. rasa. Lah ngapa? Wis ora. Ngapa? Wis nyuwara yakin wis. Ngene iki. Aku iki aja kok ngene nyengget kates wis nyuwara kok. Jaluk kates siji kok suarane 3. Lah piye? Dul ngono karo mencolot ngono. Buk blek. Ya apa ya aku. Apa sing plek-plek apa? Mbok ora ngerti aku. Bamang. Zumba. Zumba. Ya. Anane pijersa maya Pinter menyang kalasan. Golek alasan. Oh, golek alasan. Niku rak gawean kula kali Mbak Mimin lawas teng Kalasan. Mbogem. pinter golek alasan. Wah. Ngapa? Ora apa-apa kok ngapa toko karo aku kaya Kita kaya omong ngono. aming minter golek alasan. Cengkoke niku. Pinter aku lek alasan. Oh. Horor nek. Ngandar-andar angen dukur. Aku wis ora Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak nganti lengsir saking kene aku nunggu kowe solo yen tak telepon Aku kok ora melu piye, Cing? Lah piye? Ayo melu kuwi. Melu piye? Tuntak. Sur. Gen lemak-lemak iki mau lho tak jenduk mau luntur. Ya tun tak sur. Wis melu. Ora. Apri nganti pindah ning cengel barang. Ayo dinggobah kok ya. Ayo. Wis Malah kuwi malah praktis lho. Lah napa? Tapi nek terus di PP wani kok. Jajal ngonamu tok PP. Apa iso ya ora iso. Ayo dewer-dewer kire. Kok kire. Lah Lah apa? lah sinten? Yogo. Apa? Yoga men kersa kok Lah, kira. kok kirek. Kirek kalah karo yoga, antri yogane. Lemayu. Mangga. Janjane kowe ning ya lagi
ora tanggap, tatine ora tanggap blas. Piye ta aku kan piye? Golekke apa? Aku harus bagaimana? Lah. Lah piye ta? Nyebai gula alem. Aku kan tiru jenengan. Rasah karaktere dhewe. Oh iya. Rek. Orang sampe kowe do asli pantes somono. Ora pantes kok. Kang Mas, lho ra. Heeh. Ngono kan. Lah nek aku Omong. Nek sentono lumrahe sentono. Iya. Sentolo. Oh, sentono. sentane sapa? Sentolo. Oh ya, ngarani desa kok ya Kak. Salah. Satine asli saka Sentolo kok Sentono. Makanya aku bingung kok sentono iki apa? Sentono iki Punggawa Praja. Oh iya. Lah luwur. Wah, gesut. Jan-jane kowe ning Gaspol 1 yo. Sobat Ngebiar. Kesayanganku. Supipan Indonesia. Piye? Arep ping piro iki? Lah awake semono dijak ping 3 kok protes. Ya biasane pindho kok ping 3 lho. Weh. Bocah iki lalah. Arep babar wirang bocah iki. Aku kejaba ndelok mulai ku joget aku mangkel karo sing ngempul. Lah ngopo? Kae lho nuthuk bendhe nganti pencune dekoke ya. Saking mantepe ya. Nganti dekoke. Edan to? Lah mbayangke napa nggih? Mbayangke napa? Ayo ping 3 mau ngantek dekok. Ora tepo-tepo. Dumeh ora yasa. Ngaku. Dang tak gemblong. Dong. Semangat kok ya. Semangat apa? Kene kok tak tonton kene. Mangke aku bendhe. Ah semono udu bendhe. Kempul. Alah nyam Apa meneh? Kempul ki nek dituthuk ora maktu ngono to. Nek iki buk. Ora ya. Lah piye? Yung. Oh iya. Kok yo ngono ta? Nek dituthuk ya lara to ya. Aduh. Duduk kempul kok iyung. Iya. Nah aku ora ngono. Nah. Kempule iki mah lho jenenge. Ora kok rene neh. Kempul perunggu kok dituthuk nah. Yo. Jan-jane kowe ning
Ora nyilakake aku to iki. Pak Seno menang banyak. Iya. Menang banyak apa iki plantangane? Kaya tulisan nggon kerdosi lho, Mbak. Piye? Selamat menikmati. Gendang. Mas, Iya. butuh napas bantuan. Tolong golekno kompresor. Totalitas nduk kanca-kanca warga laras. Wes sadar to? Weh, aku dikempit kono semari jadi wong wedok iki ngonoke semari. Susah. Iya. Nek kru Ya. kendang kumat meneh. Ya mung padha karo nang. Iya. Mbok dicup ngono nggih mari lho kuwi. Ora, ben kowe iki semaput kene ora tak tambani. Ya ora apa kedadiane soalnya nek ngono kan. Dipuri banyu kobokan. Banyu kobokan sing trit-trit mau tuh. Ora lho iki. Oh iki banyu sehat e. Oh nggih, lancar. Ngombe iki awak lungrah iso dadi sehat. Promosi. Padake ora. Iya, mini. Promosi. Sampun nggih, Pak. Wis. Kok piye to aku bintang tamu durung kesel kok sampun. Kula lagu kas nyambut gawe totalitas. Duwite akeh kono ya. Karo aku. Oke sithik gumantung. Kowe arep gak ono sewengi paribasan 15 juta nek ra iso ngecake ya kurang. Ning sithikane lek ngecake pas sesuai dengan kebutuhan insyaallah lumintu berkah lan barokah lan murakapi nggo wong akeh kaya penyanpun Pak Wayono. Lemu hitungan mung kalkulasi angka tok kleru nduk. Rungokno. Matematikane menungso karo matematikane Gusti Allah beda. Terus aku kan piye? Nek 1 tambah 1 matematika manusa loro. Ning matematika Gusti Allah 1 tambah 1 iso dadi 2000 3000 murakapi. Kene nggonen mikir. Dereke Pak Seno seprono ora ana kaundhane apa? Lah liyane ping pisan kok aku arep ping bola-bali. Ya apa Gawe iki kon sing totalitas. Berarti warga mriki seneng tresno karo panjenengan. Dadi dikon setiap saat kudu Totalitas. Nek iki ora totalitas meneh. Ameng-ameng nyowo. GG Pati. GG Pati. Kok sing ngakon munggah. Sing ngakon. Apa? Maksudmu apa? Kudu sing Sok cantik sak lagu sok cantik. Modar ora. Apriket ular kambang kedamping ibu mau sesideman dampingi Ayo, apa Elisa meneh, ayo. dampingi anak Tak perti tandangi nek ming banci tuwa wis. sok cantik sak lagu lungguh Nengke wae. kendali nang kene iki paseno sak laguan lungguh sok cantik kowe ya Ya aku adol gawe kowe Aku memang adol cantik. gemblung kowe nang kene ha Ora sama. Kene. sedumuk bathok senyari bumi Wis ora. Kene delok wong padu kene. Kapok ora sing mulai halem kono. jangan aku sing ngebun-ngebun esuk hanjur Jawa sonten ket mau ora dikapak-kapake. Kapok salahe kok galak lho. Teplek kok langsung disik-isik. Aku ora dikapak-kapake. Kowe kaya wong teko enak ngono kuwi. Aku haus. tutup kale padu. Haus kasih sayang. Tatin. Mak piye iki ya? Tatin. Piye ta kuwi haus kok nyerak Mbak Tatin lho. Haus. Kasih sayang. Kasih sayang. Heeh. Omah bar ngunek-unekke kok saiki dadi ngekep iki maksudnya piye? Ya bener no, haus nyerak dispenser kok. Kudu dispenser iki lho. Apa? Jumbo. Was. Tak aku wis keringetan lho. Oh, justru kuwi kalorimu terbakar. Kamu Kalori. saiki keringetan, sesuk-esuk dhewe pentas ning balik kota, kowe cilik banget ya kowe. Ramping banget mengkari ndas tok kae ngene. Benjang dalu niku teng balik kota nggih. Nggih. Alah yo. Apa? Mboten saged derek.
Lah ora dikon. Pak Wali Kota kok ning kono gek ning anu ketemu kok ya ora ditindaklanjuti. Ya wis. Ayo bali ning gone. Anek tak dawuhi bali ning gone iki lagi munggah. Wong urung diunggu bak atut. Carane wong sekolah ngono ki rung kon mulih rung teng mulih ki wis bolos. Ya kan aku wong sregep. Lanyo-lanyo kemewat. Mewat panen tak kandhani. Kemajon kowe, Nduk. Iki aku Pan nggih. Ya wis entuk saiki. Soale nek rung dikon lungguh aja lungguh. Lah ya piye? Cantik. Ya kan aku memang cantik. Ah, weh, muni piye iki cantik. Pisan balan kah? Aku memang cantik. Heeh. kok ora ditindaklanjuti iki piye? Nggih, matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri.